mingkar mingkur ring ukara akarana karenan ing marti sinawung resmining kidung sinoba sinukarta mreh kretarta pakartining ilmu luhung tumrape wong tanah Jawa agama ageming aji tembang pangkur kang kebaing pitutur mingkar mingkuring ukara liripun mingkar mingkur niku mingsat mingseting tembung ukara niku tembung ucapan pangucap yen ngomong yen ngendika mingsat mingseting kalamun ngendika kalamun ngucap kalamun celathu akarana karnan ing mardi siwi akarana iku supaya krana karnan ing mardi siwi karnan menika nyenengaken gawe seneng gawe tentrem para mardi siwi para putra wayah tegesipun yen ngucap iku iso kena kanggo conto karo para putra wayah iso nyontoni sinawung resmining kidung sinawung menika metune tembung metune pangucap iku kebak ing dedonga kebak ing pamuji donga puji kang becik sinawung resmining kidung kidung niku ndedonga dadi duwe ucapan niku kudu isi tembung mau linambaran puji donga sinoba sinukarta sinoba menika dipun sarujuki dipun ombyongi kalian para kang padha mirengake sinoba sinukarta mreh kretarta pakartining ilmu luhung mreh raharja mreh bagya mulya awet saka dayaning pakartining ilmu luhung tumrape wong tanah Jawa agama ageming aji dados bilih dipun garba dipun ringkes
tembang pangkur kala wau sapa wae manungsa kuwi yen ngucap yen duwe ucapan yen celathu yen nyelathu yen ngendika yen wacana iku kudu supaya iso kanggo conto para anak putu lumembar marang kang padha ngrungokake. Wijining pangandika kaya kena dayaning ilmu luhur. Tegese iso kanggo conto. Sinoba sinukarta satemah padha diguyupi, padha diombongi, padha diestakna para-para kang padha mirengake. Mbreh Kretarta pakartining ilmu luhur. Mencetha nggih. Tumrape wong tanah Jawa agamane ngaji. Dadi agama niku ageman. Aji niku pribadi. Ratu, aji niku ratu kena, kapribaden kena. Milane wong Jawa lumrahe niku mboten padha umuk ing bab agama. Sebab agama niku ora iso dienggo debat. Ora iso dienggo nyalahno kono lawan kene. Ora kena kanggo sok paling bener. Ora kena kanggo sok paling paling suci dhewe. Ora kena sok kumingsun yen ucape kuwi kaya weruh marang Gusti Kang Masesa Jagat. Mula agama agem ngaji menika piye bisane ageman iki bisa manunggaling kawula lawan Gusti. Dadi ageman iku utawa agama iku ora kena kanggo ngluputake kono kene. Bener tumrap sira durung mesti bener tumrap ingsun. Lan ingsun bener kang ingsun nggo durung mesti bener kanggo sira. Niku tembung pangkur kala wau. Dadi kedaling lati wiya sing pangandika iki kudu diati-ati. Sabab pangucap niku landhep. Milanipun tiyang menika kajen lan orane niku gumantung saka pangucape. Sekedhik medharaken bab Wedhatama tembang pangkur. Mugi-mugi sak krimah nanging saged kinarya kanggo bunderan, kanggo gimburan. Bilih badhe celathu, badhe ngendika, badhe ngomong, badhe ngucap, badhe wacana menika kedah aja nganti nglarani marang atine liyan. Gawe gelo aja nganti. Niku ingkang dumunung wonten ing Wedhatama. Piraginten cekap rahayu-rahayu ingkang sami winanggi. Nuwun.